Halo. Halo, halo Jay. Iya, Malam. selamat malam, Mbak. Percakapan kali ini kita rekam, nanti kita unggah di konten YouTube, Mbak, ya. Jadi tolong jangan sebutkan nama siapapun dalam percakapan kali Iya, ini. Jay, iya. Oke, siap. Pripun, Mbak? Iya, Jay, aku udah tahu. Oke. Aku kan baru pertama kali kerja di Hong Kong sini kan. Siap. Berarti non Terus, ek, non ek. Iya, Oke. non ek. Terus bulan depan kan aku udah finish kontrak, tapi aku udah renew. Renew dari bulan 10, bulan 9 kalau nggak salah. Kerasan berarti sampean. Iya, alhamdulillah. Masa Terus? capek tetap kerasa lah. Harus. Terus, Terus? itu kan aku nggak tahu waktu renew itu kan agenku kan tanya, "Ini apa, kamu mau renew nggak?" Saya bilang, dia bilang gitu, saya bilang saya tanya majikan dulu, aku kan bilang gitu. Majikan ya nggak apa-apa, terus cepet-cepet aja apa itu ngurusnya gitu. Tapi kalau ditanya itu kok ngurusnya, waktu ngurus renew itu agak mahal. Majikanku nggak mau. Mahalnya piro? Terus suruh nggak dikasih tahu. Oke, oh, terus? Terus suruh cari agen lain mungkin agak agak murah gitu kan, mau kan majikanku. Maunya nyuruh, sebenarnya mau nyuruh aku sendiri mandiri gitu, tapi kan nggak tahu caranya gimana gitu ya. Iya. Lah, aku kan juga takut kalau kenapa-napa kan nggak ada yang bantu, aku sendiri yang repot. Terus cari agen yang baru ini udah selesai. Terus cuman agen ini cuman ngasih tahu jangan lupa ngasih majikan beli asuransi, cuman gitu doang, tapi nggak ngasih tahu nanti kamu dapet ini dapet ini, nggak ngasih tahu. Ya sampean wajib tanya no ke agen itu, orang dia nerima uang kok. Iya. Terus? Kan aku udah tanya kemarin waktu gajian itu, katanya kan kamu nggak pulang, kalau kamu pulang ya kita nggak ngasih, kalau kamu pulang nggak baru ngasih. Tapi saya kalau dibantu agen ngejelasin mungkin dia percaya. Takutnya nanti dia itu apa ya, dikira aku yang ngada-ngada minta itu loh. Terus yang sampean tanyakan apa ini? Gimana ini kalau caranya minta minta apa itu, caranya ngasih tahu agen itu loh supaya ngasih tahu ke majikan, biar karena aku udah nguping nggak itu. Soalnya itu mau tanya. Itu agen otomatis kan bayarnya murah, Mbak, ya. Murah itu hanya untuk biaya proses. Kayak gitu loh. Jadi kalau memang agak mahal itu mungkin karena dia apa plus service kayak gitu kan. Iya. Jadi ya aku nggak menyalahkan agen sampean karena kan sampean hanya numpang untuk proses kayak gitu. Tapi kalau sampean ngomong sama majikan ya bilang aja mau cuti pulang Indonesia kalau memang majikan nggak mau ngasih uang kayak gitu loh. Karena memang aturannya untuk tiket itu memang harus dibelikan tiket. Memang kalau ada majikan yang kowolot kayak contohnya majikannya sampean kayak gini kan kolot, dia nggak mau ngasih uang ganti tiket tapi maunya tiket kayak gitu kan. Kalau kamu mau pulang cuti baru dibeliin tiket sama cuti 14 hari kayak gitu kan. Ya udah sampean ambil aja cuti. Kan sayang sih, baru pertama di sini aku dapat visa 1 tahun di sini kan. Butuh Tahun duit, depan butuh baru exit katanya. Gini. Aku juga baru baru renew itu. Sekarang ini sampean sudah berhak untuk mendapatkan cuti 14 hari plus tiket PP, Mbak. Kalau sampean nggak ambil sekarang itu akan hangus eman-eman toh. Iya. Kalau sampean ngomong sayang ya lebih baik mana? Sayang sampean nggak dapat apa sayang sampean nggak cuti pulang? Piye? Sayang sayang uangnya juga sih. Karepe gak mulih dijoli duit. Ah, Nah, ah, karepe Mbak. sampean. Mbak iki Bener, Mas Andro. Lho Mbak iki iya. butuh duit, gak gelem butuh Gak, ketemu gak, keluarga. gak butuh ketemu keluarga, Ini butuh lho. duit lah. Sedangkan majikan gak gelem ngekei duit, terus piye, Jan? Nah, terus aku kudu piye? Lah, aku paham maksudnya sampean, Piye Mbak. to Kiki? Aku Hah? kudu Aku ki- piye? Karepku ki pas 3 tahun mulih tahun ngarep. Lho iya karepe sampean. Mulih, ngono nggih. Gini, Tapi wong jadi apa? Sampean karepe duit. Majikan karepe moh sesuai peraturan. Lah nek sampean rela hangus ya wis. Nek sampean gak rela ya wis. Sampean mulih. Karena memang tidak berhak majikan itu ngasih duit. Majikan itu tidak berhak ngasih duit, tapi dia membelikan tiket sampean pulang dan cuti itu kewajiban dia. Jadi kewajibannya bukan uang gitu. Nek aku ya milih mulih, Mbak, ora apa-apa. Ketemu keluarga tapi duitnya ora usah akeh-akeh. Apa ya iso wong Indonesia. Gitu loh. Kadang saya bingung, kadang saya bingung begini loh, Mbak. Kita itu pulang ya, itu ndak mau gitu loh. Padahal kita lo orang Indonesia. Dikasih itu loh. Kesempatan beliin tiket majikan pulang pergi. Nah. Walau hanya 14 hari kita bisa ketemu keluarga. Lah apa toh Mbak gak gelem pengen ketemu. Wedi lek entek duit akeh toh. Yo gak usah. Entek luwe akeh. Piye? Aku gampang mabukan sih deh. Makanya males apa yo? Mulai neng perjalanan ngono kuwi. Ya makanya sering ditumpakne pesawat ben gak mabuk sampean. Lek jarang-jarang kan gampang mabukan. Lek sampean kudu sering-sering numpak pesawat, wis sampean kok malah wis tebal. Majik. Terus piye? Majikane penak kok mulya wae lah, Mbak. Oke, gak usah maksa. Balik neh, kalau dia masih intinya kalau sampean mengharapkan uang itu nggak dapat. Intinya itu aja. Intinya sampean, tapi kalau sampean bisa nego halus, majikanmu ngasih, ya oke. Kalau enggak kenapa? Mas Andra. Cuma kemarin bilang waktu ngasih gaji, yaudah aku kasih apa itu kenaikan gaji kamu aja gitu doang. Oh, gaji ditambahin. Terus nggak dikasih cuti tahunan? Ya pinter. Kalau pulang dikasih. Pulang kalau dikasih. Kalau pulang nggak dikasih. Oh iya. Ya wes ora apa-apa. Tinggal loh. Pilihan sampean mau pulang apa enggak. Kalau pulang dikasih tiket, kalau enggak pulang ngaplo. Oh la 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 ngaplo. Ora entuk apa-apa. Piye? Lah menawa nek iso metu ngono lho, cek duwite, Cek. Cek butuh duit. Duit. Nah. Sampean ini ndak ngerti karakternya orang Hong Kong yang perhitungan. Itu, Mbak. Orang Hong Kong itu perhitungan. Kalau saya bilang pelit enggak, dia perhitungan dan dia patuh pada hukum. Gitu loh. Jadi sampean ya aku nggak mau nek sampean ngelobi halus ya, ya mundik 1000 2000 oke lah. Nek pitung halusnya gak berhasil ya ya wis, sampean aja gelo. Kasih berapa gaji 5.000? Setiap tahun naik. Jadi kan? Sekarang 5 piro? 5,5? Sekarang 6, sekarang 7,5. Peyuh, Mbak, jangkrik 7,5 sampai non ek loh. Non ek di Hong Kong dikasih gaji 7.500. Wow. Cek kurang terima, Mbak. Wah, ini aku kudu bengok banter iki. Aku kudu bengok banter. Wow, Mbak, begitu luar biasanya pengabdian sampean dan kerja kerasnya. Istimewa. Aku salut. Loh, resik-resik omahe gede aja 10.000 meter. Ya wes aku salut. Tapi sekali lagi aku ndak akan nge-push ya. Aku nggak akan ya wes nek sampean iso nego halus ya sampean oleh, nek sampean gak iso nego halus ya wis ngowok. Kelasnya. Heeh, nek gak gelem mulih wis hanya dua itu aja. Nek sampean ndak mau mantuk, nggak apa-apa. Soalnya begitu sampean ndak mau mantuk, kemudian sampean ungkit misalnya besok lah aku lho wis gak mulih ngene. Lah emang salahmu dhewe, gue mesti kayak gitu majikan. Itu kan salahmu dhewe, kowe milih nang kene. Aku kan ngekei tiket awakmu. Nek awakmu mulih, tapi awakmu milih nang kene. Jadi nek tiba-tiba kamu njaluk mulih nang tengah-tengah enek opo ta opo kan. Karena setiap selesai renew, semuanya harus diselesaikan, Mbak. Ini yang terkadang tidak semua teman-teman itu memahami. Tapi ki majikannya luar biasa loh. Keren loh. Sama cecenya nggak pelit, mau gaji 7,5. Tapi untuk kayak biaya proses, dia cari yang murah. Loh, ya Iya, dia nggak mau ngasih ke orang lain. Heeh, tapi kalau kalau sama ngasih ke mbaknya cecenya kan ini loyal oke. loh. Ini beruntung banget loh Mbak, sampean harus banyak bersyukur. Wis, delok kontennya Wes iso ojo bersyukur. kakean polah iki majikan wis Oke. top markotop sama sampean. Ini Mas Andro. Siap. Soalnya kan di sini ada sopir anak-anak Filipin sama pembantu kan 2, 1, aku sama anak Filipin 3 kan di sini. Siap. Kan dikasih tahu, coba tanya aja soalnya itu juga hak kamu gitu. Tanya apa? Tanya anti gimana hak? Tanya masalah masalah itu loh, masalah uang libur itu sama uang tiket itu loh. Kan aku cuma nanya, aku kan jadi kalau bener apa enggak Loh ya bener. Peraturan. Oh, Bener, anti Filipin itu pasti dia tahu aturan. Filipin itu nggak bisa. Filipin gak iso wong makane Dihapusi. wong Hongkong iki seneng ambek yane Cece karena kena di Lokodo. kong kali kong. Nek sama Filipin ndak mau. Filipin ngerti, tegas deh. Makanya nggak semua orang Hongkong seneng karo arek Filipin, Mbak. Hanya sometimes sometimes. Nah, bener, sampean oleh hak tiket cuti balik itu artinya cuti yang berbayar. Nah, tapi nek sampean nggak cuti, ya minimale ya sampean prei 14 dino. Nang jobo ora yo ngentekno duit. Iya kan? Ya iya. Nah, nek sampean njaluk Iya. aku gentenono dhuwit. Lah, ya sampean sing kudu ngomong, gak mungkin aku sing ngomong kan ngono ceritane. Nah, nek ejene sampean gak iso ngewangi, ejene sampean gak iso ngewangi ya duduk salahku. Kenapa sampean milih ejen iku apa majikane milih ejen iku kok gak sampean milih ejen aku kan ngono. Kan ngono ceritane dadine, Mbak. Bener gak? Bener gak aku ngomong kira-kira? Menurut sampean kan? Bener. Soalnya lah nek aku kok ngomong karo ejene sampean le le apa? Le ping kowa. Le hai pingko ah terus. Kuana Messi ya, ngono aku terus jawabnya piye? Kowah kowa kaya Kowa klopa klopo. babi. Aku Bang Yao ah, le goi Bang Yao. Aku gak jawab bahasa Kantonis, Oh. Mas Andro. Lah, Bahasa apa? tubuh. Bahasa tubuh. Mandarin. Waduh, Ex Taiwan. Ex Taiwan. Nggih. Nasibnya Aku sing bagus. Kerep komen ning channel sampean percaya Yuli karo ngene Mas Andro. Sing ndelok terus aku. Ning nek live sampean kok aku ndelok terus. Oh iya iya iya, yang kemarin komen. Saya ex yang Oke. dikiranya si Mbak E Hana Kurai loh. Hana Hanakura. Siapa? Haruka. Oh, Haruka. Hanakura. Ya, top Marco top inti- sampean the best. Intinya sampean keren menurut saya loh ya, menurut saya. Top wis saiki. Congratulations lah Ah, pokoknya. Di saat semuanya Dikasih rezeki lancar. ndase munting mumet, ndase mikir ngelu majikane sampean gajine mundak. Tapi Mbak ini juga top kan bisa hapcok sama Filipina Nah, kan. hapcok sama ini Filipina mbaknya ya yang memang keren. oke, heeh. Belum tentu bisa Ora loh. tau soalnya gini, Heeh. aku rasa ya Filipina gak iso basa Mandarin. Mbak E juga nggak ngerti, nggak patek ngerti Inggris ah. Nah, iya. Enggak. Yang penting urus aku, urus aku, urus aku, urus aku. Oh, bahasa Inggrisnya ngerti. Bahasa Filipin ngerti. Nah, Ah. Makanya apa ya kadang aku sih berarti sampean sing disayang karo majikane. Kono Oke. salah pensiun paling aku sing tuwa. nang kene sing suwi dhewe caca kan lagi setahun aku. Lah. Aku sing wis 2 tahun iki. Biasane Mbaknya biasane iso ngono. ngomong. Koyok sing winginane sing les YouTube ambek aku iku cecene iku telu, arek Indonesia anyar kabeh. Iku sing ndeloki cecene lah. Untunge cecene sing tuwek iku gak kempapai. Malah sing sing arek anyar-anyar sing jerene, heeh. Kemsok, Terus ngatur. akhirnya akhirnya ditinggal mulih moncrot mereka. Ya ben kapok. Ditinggal mbek mbake mulih. Sampai sampai les YouTube nang aku, dia kan gara-gara koncone padha Indonesiane loro iku ndeleh barang gak pas nang dhuwur kipas angin, ceblok nyebloki sikile dheke. Dadi nanti-nanti dolen, nanti-nanti dolen ambek majikane diwehi sopir, dijemput sopir, Mbak. Nang nisor McD dijemput sopir. Aku luar biasa, guys. CC Indonesia sampai majikane dan dia nyekel DE. Kalau nggak salah kemarin 11 tahun, Mbak. Goblok, aku mikir. Dia pulang soalnya. Nek bos, kalau bosku ini katanya kalau kamu bisa nyopir enggak, kalau kamu bisa nyopir aku nggak usah ngambil sopir, kamu aja yang di sopir. Peluang loh, Mbak. Peluang, wis garek. Dikasih berapa? Oh, Iya. Mbak ya Tapi kan aku mabukan. Oh, Mbak e Nggak katrok iki. bisa. Mbak e Wong mabukan. gunung iki biasane numpak sepeda unta iki. Oh ngene, ngene carane. Nek sampean duwe bojo, duwe ponakan, duwe adik, duwe anak, baru ngomong ke dia. Oh ya. Oh. Heeh. Bahasa Inggris deh. Oh iya. Eh, Mandarin. Saya punya saudara. Bote yo. Alah, wis. Koko, keke. Wis gak iso, wis gak iso kowe. Betul. Bote yo keke. Sampeyan iso, dadi dulure sampean, bojone sampean nek iso nyupir, kongkon ngejeng dhisik ya resik-resik nang kono terus daftar SIM. Nah, karuan malah penak. Iki ketoke uripe biyen soro ketoke. Beberapa Disia-sia tahun yang bojone lalu paling. disia-sia apa piye? Disia-sia bojone Kok ya, saiki nemu penak koyo ngene ya. Eh, tenan Mas Sandro. Nih. Iya, Bedeanku ternyata Soro enggak sampai apa ya ya tak petang-petane ya Mas, ning kene iki gedene omah iki 10.000 meter. Oh iya. 10.000 Gede, Bu, Yan. Gede to. Gede pol. Oh, gede pol, Mbak. Mau niki aku dhewe. Aku ki wis kabeh ki apa ya mesin segala anu nang omah ki aku ki ngerti. Masa gak diwarahi apa piye ki Betul. aku gelem belajar ngono lho. Soalnya aku kan duwe merasa duwe tanggung jawab ning omah iki soalnya bosku jarang ning omah. Oh. Aku ki di Pasrai. tanggung jawab nggih ngono lho, Cek. Oke, oke. Dipitung halus meneh ngomong alon-alon. Nek cik ngene iki nek sampean ngomong ngono aku rasa cik duwe kesempatan garek tergantung sampean aja ngomong gak penak, ngomong wae. Aku kan oleh Dongakne duit. Mas Andro. Iya, aku selalu ndongakno lho. Soalnya nek nek cair kan aku iso ditukokno kopi ambek gedang goreng ambek tape. Tak parani ning kos WP. Terus nek gak oleh gak diparani. Oh, yes. Kecut. Tak parani ya, Mending- kan ya pengen dolan no, eh. Karo podcast, podcast kita ngobrol. Nek ning kos WP iso ae aku. Ah, pokoknya tak anteni karo ngobrol gaji 7,5. Ya ngobrol kita Mbak ya. Soro pol ngarepe. Tampakkan muka Anda. Kan membuktikan Taiwan bisa menaklukkan Nah, iki keren iki. majikan Hong Kong dengan Liyane gaji Taiwan yang tidak kan, cemen. Heeh, liyane Taiwan kan ngak-nguk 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 sampean jreng, mantep. Ya, ya wis itu tadi. Nggih. Pesenku sampean petung neh alus. Golek mute dheke. Rada halus. Heeh, golek mute dheke pas kok. Ya wis lah tak wehi kowe. Ngono lak ngomong ngono langsung sampean guyang-guyu alhamdulillah marang ngono terus nelpon aku. Aku langsung standby. Wetengku gak mangan sedino. Sesuk mangan gedang. Mari ngono. Mangan gedang goreng karo sampean ambek telo. Karo tape goreng karo ngombe kopi. Mayar. Mari ngono, Aku mari ki ngono seneng angin. kadang nek apa Mas Andra nyulis anu apa sampe nek apa ya ngekeki wawasan ning cacah ngono ki penak ngono lho, gampang dipahami. Sing ngerti, Aku ki Mbak. seneng soalnya kan Sing ngerti. Sing iya, sing sing ngerti nek sing cerdas kok sampean ngerti. dhewe. Sing cerdas kok sampean ngerti. Nek nek sing lagi silite buntu ah, yo aku bengek-bengek barang, Mbak, yo nek hipertensi barang piye dadak. Soalnya Aku bingung kadang mereka ya tuh malah bingung. gedeg dhewe nek ngrungokne sampean marahi tapi mung gak paham-paham. Sebenarnya sebenarnya karena dia dia belum memahami posisi dirinya sih sebenarnya. Dia masih Tapi panik. ya oke, makanya aku kepingin apa podcast sama sampean yang kelihatan mukanya itu ekspresinya sampean, loh sampean gak ngerti Mas, lah pertama aku teko, ngowen lah iku ekspresinya itu kan bisa dibaca, Mbak. Kita bawakan kursi dua, Mbak. Iya. Ya, ekspresinya itu dibaca, tujuannya ngene loh, Mbak. Mungkin sampean hanya cerita nang aku, terus mungkin anggapannya orang-orang alah gue dibayar piro. Nah, mungkin anggapannya kenaan Sandro, anggapannya seperti itu. Tapi di sisi lain yang tidak banyak teman-teman tahu adalah sampean itu membagi pengalaman, membagi cerita. Sehingga anak-anak yang menderita di luar sana itu ngerasa, oh iya, tibake Mbak Iko ya padha ae. Jadi ya aku kudu kuat. Nah, iku nilai pahala yang nggak berhenti. Konten itu terus loh, Mbak. Iya, iya Mas Andro. Jadi ngerti ya. inilah yang menyebabkan kenapa teman-teman dan orang-orang kita itu susah bersatu. Gitu loh. Karena sing sing wis koyok sampean bisa melewati nggak mau membagi gara-gara nggak pede, Wis nampa duit wis no, wis Akeh. nampa duit akeh terus nggak pede, terus kok mungkin nggak penting bagi yang nggak lainnya. penting, nggak penting pengalaman sampean itu buat orang lain, yang penting sampean dewe. Yang penting aku nampa Padahal gaji. justru dari Trik-trik. ceritane sampean itu akan tips-tips Dari ceritanya sampean itu bagaimana menaklukkan hati majikan. Karena mbaknya punya rasa tanggung jawab besar dengan pekerjaan rumahnya. Nah, mau nilai. Belajar. Iku sing nggarai 7,5 iku lho, Mbak. Nah, saiki bayari kuli piro? Nah. Aku yo gak njaluk, Mas Andra, wong Loh. wong ngomong dhewe ngene ngene iki yo wis matur suwun sisi tok wis aku ki. Heeh, artinya kan artinya majikan itu baik ketika dia tahu kerja keras kita, ketika dia tahu paham, ketika dia itu melihat kita bekerja itu kan dengan sendirinya. Karena dia juga manusia pastinya. Nah, itu loh, sisi itu loh yang nek sing ngomong sampean itu beda loh, Mbak, bijine timbangane aku sing ngomong. Kita Beda. ngewes tok. Heeh, awake dhewe iki cuman ngekeki media. Sampean soalnya gak gelem gawe YouTube kan ngono. Nek sampean gawe YouTube kan cerita. Wis ya. Mbak wis Jadi wis gak solusinya mampu. wis solusine pitung alus karo coba japu tai asu terus digedruk Iya, Mas di Andro. digedruk lemahe ping 3 terus diistighfari sret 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 sawang jitoke bathuke der cair, Mbak. Gak tiba itu bacin. Gak usah itu bacin mambu. Iya, Ya. Oke. makasih Mas Heeh. Andro. Semangat, Mbak. Semangat. Oke. Semoga meningkat terus itu subscriber. Amin. Waduh. Amin ya rabbal alamin. Aku butuh wong-wong sing Pokoknya aku dukung terus. Ayo nek dukung ayo podcast aku butuh orang-orang kayak sampean yang mau berbagi hati, berbagi perasaan, berbagi pengalaman dan berbagi cerita agar yang baru-baru bisa meneladani. Lebih semangat lagi yang Bisa baru-baru. meneladani dan mereka akan paham. Begini loh perjuangan Hong Kong. Begitu Mbak sip ya. Sehat selalu. P Makasih, Mas P tong alus deal tak dongakno. Amin. Amin. Amin, amin, amin. Makasih. Ye. Siap, semangat Mbak. Ye. Suwun, yuk. Malam yuk. Assalamualaikum. Malam yuk. Piye, luar binasa, luar binasa, luar biasa ini teman-teman ya. Non ex Hong Kong, Oke, ex wis. Taiwan, top Marco top, best of the best. Ini karena saya kemarin itu kan ngomong ex Taiwan itu meletre. Ternyata Makanya dia membuktikan aku aku ex Taiwan. Taiwan. Loh. 7.500 dan mau renew kontrak, pokoknya luar biasa ya untuk teman-teman, apalagi mbaknya yang barusan telepon mau berbagi kuis, pokoknya saya salut sekali. Pokoknya best of the best, semangat selalu untuk teman-temannya dan yang lainnya, mudah-mudahan nyusul ya, nyusul rezeki nih kayak gitu. Sangat sudah mendengarkan dan see you in the next video, bye bye.